Kakang angkut buto ditampik palaman. Wong Agung Walikro. Opo? Yen kowe geger Mojopahit, aku Bupati Sindoro sing dadi musuh. Rawe-rawelan malang-malang matek keteng sira. Gawe balak pucung iki. Hanya nyuwun mrenjang Gusti Maha Suci marang Gusti paringono tumrap praja Kabupaten Tuban mugi Gusti maring ngono lestarine Mojo Mas Puno sidam sirat-sirat tondo wisaning jagat taun. Duh pikulun sang yang menang paringono pitedah lan kanugrahan mungging praja Tuban lan Mojopan sirnaning yaksa tumuli katon gapuraning ratu Santi Santi
Wonten pakabaran apa, Kang Mas? Kapulan Urubismu Yuminak Jinggo Jogombaran Lancang wani munggah kuning pendhep aku Mojopahit lamar marang Sang Dwito Ratu Kencana muake perang gedhen antarane Mojopahit lan Demak Mojopahit kalendhing yuta garwamu Kinalungan Sekaryonce minangka senopati ngendhakaken marang Urubismu Yuminak Jinggo Jenengan kesampuran sekali nonci. kaya Minangka mantik senopati saking Mojopahit ngendhake tumindake Urubisma Minajinggo, Kang Mas. Terus pundi kalih panjenengan, Kang Mas? Napa jam menika anjagai sesanggeman menika, Kang Mas? Sumbahing prajurit kudu setya marang ratu. Lamun ratu dawuh marang prajurit, aja nganti wani nguncati utawa mlencani janji. Aku bakal nindakake apa kang dadi gawe sesembahan. Sok ngaten penyambutan naga. Kang Mas Runggolawung. Ya, Cik. Wonten ing Mojopahit menika kathah suku. Kinapa kedah penjang Kang Mantik senopati nindakake tumindakipun Urubisma Minajinggo, Kang Mas? Ya, Cik. Apa aku kudu nyelaki kewajiban? Apa garwamu kudu oncat sing pakaryan? Ora. Senajane akeh senopati, nanging garwamu kapiji minangka senopati bakal ndake pakartine Urubisma Minajinggo. Kang Mas Runggolawung. Betul. Bila kula saged nyuwun dumateng panjenengan. Babagan apa janji? Kula nyuwun penyambutan ampun anjage sesanggeman menika, Kang Mas. Jalaran rumaos aurat jroning batos kula. Kumangsa sumelang kados tinggal bayi wonten sak pinggiring laten, Kang Mas. Kang Mas Runggolawung. Kula mboten nate nyahak napa ingkang dados tumindak panjenengan. Nek ari kelenggan sak menika kula nyuwun kanthi sanget, Kang Mas. Mugi apa nyamnika ngurungke cicipan menika, Kang Mas. Aku ini satriyane negara. Aja nganti satriyane negara tinulat marang kawula, nanging tinulat kang ala. Kudune aku bisa paring tulodo marang prajurit liyane. Aku bakal maju oning palagan nindakake bakat limrah. Kula mangertosi klip nyamika satria ingkang boten ajrih nggih, Kang Mas. Estunipun sampun pinten-pinten dinten menika rumaos ing bantus kula tansah waslan sumelang kalih keselametaning panjenengan, Kang Mas Runggolawung. Apa kang kok sumelamke? Dokoro sampun sekawan dosa dinten menika kula nyepena. Wonten sajroning sepena kala wau. Panjenengan kula lan putra-putra keluarga wonten ing Kadipaten. Kakanthi penyantu meju wonten ing sajroning dalem taman. Wonten sajroning taman kula kathah sesekaran ingkang indah. Arum godhonipun, Kang Mas. Jenengan kula putra lan sedherek warga ana ing Kadipaten. Sami remen mengke sesekaran kula. Sesekaran kula wau kapethet. Kasarapoten sajroning kranggan. Nanging boten wonten sakan paraning pilah. Wonten peksi gagak ingkang nyamber keranjang kula satemah. Dadosaken sesekaran kula tumpah wonten ing Bantala, Kang Mas. Panjen Sedian pesukanan ingkang kados ngaten penyamenika. Kaya lasinipun kalian gagak peksi kala wau. Dados penyamenika bujeng mabure gagak peksi. Tansaya dangu tansaya tebih. Saged kula tulung panjenengan kalian gagak peksi kala wau. Nanging Kang Mas, tansaya tebih anggenipun peksi gagak kala wau. Incalipun gagak saking pandulu kula carani cale panjenengan, Kang Mas. aku melu seno.
Kowe ra bener. Yen garwamu Senopati mung wedi krana garwane ngimpi. Wong ngimpi kembange turu. Ana kalane wong ngimpi sore. Kan gerane Cetioni. Ana ngimpi jalaran karo panganane. Kuwi garane Gondoyoni. Dene lamun kowe ngimpi wator tabuh siji nganti tabuh. Kuwi kan gerane Puspota. Ojo siramu tawang-tawang tangis. Nanging aku Senopati. Aku satriane negara, Dak. Apa aku banjur mitu apa kan dadi aturmu lamun kowe ngimpi aku dicabar. Prajurit! Dawake wong Supati supaya mangarsa. Wong Supati sabda Jawapati Balang. Dawuhku marang kowe. Bedolen song-song tunggul loka soplangkan. Bedol song-song tunggul loka. Kanjeng Dipati. Oh Supati. Lo badhe atur meninga bilih. Song-song tunggul naga menawi kebedol. Tuban badhe berubah. Song-song tunggulok neng tuban kasenguyung marang prajurit marang kaulo Senopati lan Tamtomo. Ojo kowe mung ngkulke song-song tunggulok. Ojo ngrenake marang satriane negara. Sepisan nek dawuhku marang tidale pangestaken Jawa. Yen ngono, aku dhewe kang bakal tinggal.
asal. Liyanono aku mati suraning liya. Minangka senopati negara Majapahit. Nindakake pakating kumpis. Pedang-pedangnya Niko kaya kewajiban lo berkenannya nyahak lo mutetus. Niko penjenengan. Hari kelenggan sama Niko Kang Mas. Kulo nyuwun Kang Mas Rumilawe. Ampun tinggal. Cinta! Kang Mas Rumilawe. Kino patrang penjenengan Kang Mas. Gusti Ayu Mertara, Bungsu Pati. kula badhe atur titepelih tengah Damar paling mengatur aku apa Bungsu Pati. nembe kemawon anak kula bapak. Menawi bedang mijil kakung, monggo anggenipun paring nama. Namung kemawon menawi mijil muteri, supados panjenengan paring kamukten saha dipun paringi nama Sri Huneng. Nggih, Kanjeng. Sliramu sakarone sing solono ing sanggar pamujan ki ana apa to nggih? Kanjeng, parang kula matur Kanjeng. Ing wekdal sakmenika anggen ingkang utuh ngawi kajiban. Ingkang nindakaken olah kredaning peperangan sakmenika sampun wasis Kanjeng. Dadi wis wasis sliramu nggon anake apa Peperangan. peperangan Nggih. gegladen. Terus. Nanging Kanjeng, Lanjut. kula kepengin pinanggih dhateng Kanjeng Rama kepengin atur kaliyan Kanjeng. Oh, arepene Pak Kabeh ki ana ngersane ramamu. Ini yo buntaran Kados pundi Kanjeng? Ramamu lagi saya salirani, dino iki lagi ngasuh. Lagi ana ing sentong. Ing sentong menika sampun kula padosi mboten wonten. Kok menawa ramamu lagi dahar nggih? Panjenengan ampun kula. Panjenengan kula wastani menika sampun katawang-tawang tangis. Estunipun wonten ing gatosan menapa Kanjeng? Buntaran kesegede. Paring Dok. Arep tak tutupi kaya ngopo sliramu wis ngerti. Wong wis ngajak tataraning kadewasaan. Leres Kanjeng. Loko wae yo buntaran segede. Ari kelenggan kiramamu lagi matek senopati ngendake. Pamanmu lupis mau minaji. Gus Senopati wonten ing Majapahit. Mula kuwi sliramu sakarone tak suwun kaya biasane pendak-pendak ramamu lagi wae majone tengah Paranggono. Ayo nyuwun ngersane Gusti. Muga ramamu bisa kondur kanthi slamet. Syukur-syukur gawa bendera kamenangan nggih. Boten Kanjeng. Ngoten nggih. Rening ingkang putra sampun ngancik kerataran kadewasa. Kepareng kula nyuwun pamit kula badhe sungsul kaliyan Kanjeng Rama. Karo sliramu isih timur nggih. Mboten Kanjeng Ibu. Kepareng mboten kepareng kudu bae sungsul Kanjeng. Kan?